Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepangaken asma kula Indria Syafaatina Waramadani. Kula siswa saking SMP Negeri 5 Bojonegoro saking kelas 9A. Wonten ngriki kula badhe ngantosaken pamanah kula babagan dampak Covid-19. Kala niki pamarentah mandhikaken sistem panyinaon daring. Nanging kagem kula puniki kirang aktif amargi jaringan internet ingkang rekaos dipun sagetaken uga kuota ingkang sakmenika reginipun awis. Dereng malih siswa dipun kedahaken konjuk saged nyermati uga melajari materi piwulang piyambak kaliyan gelis. Pangarep kula mugi-mugi Covid-19 gelis ical uga donya wangsul sae.